Insan Edukasi Rahayu, salam sastra budaya. Pepanggihan wonten ing Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Ing kalodhangan menika badhe kaaturaken waosan sastra Jawa. Insan Edukasi Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Wekdal menika badhe ngaturaken waosan cerita cekak asesirah sepatu klawus. Anggitanipun Kingkin Winanti Nurdiana ingkang dipun waosaken dening Sari Listianingsih Hartiningrum. Sugeng midhangetaken. Kok ora ngasoros menyang kantin kaya kanca kancamu? Pitakonku marang sawijining murid kang lungguh maca buku. Dilalah, aku durung rampung ngoreksi ulangan aksara Jawa kelas 4 2 minggu kapungkur. Mboten sangu, Bu, wangsulane Rusdi Bloko. Oh alah, kowe saben dina disangoni pira karo ibumu? Pitakonanku jebul gawe rupane Rusdi dadi abang ireng. Mboten nate diparingi, Rusdi dingkluk. Lah, mongko omahmu adoh nang ngisor gunung kono terus. Anggonmu numpak angkot kepiye bayare? Aku malah sansaya akeh takon marang bocah siji iki. Kula mlampah, Bu, Rusdi isih dingkluk. Masya Allah, Rusdi. Saipo kagetku krungu wangsulane bocah cilik kuro kuwi. Pirang kilo omahmu tekan sekolah kene, Rus? Pitakonanku tambah ndredel. Katosipun udakara gangsal kilo, Bu Citra. 5 kilo ya nyepeda utawa numpak angkot yo cepet. Ning yen mlaku apa ora kesel, Rus? Mula kowe yen tak gatekake saben esuk tekan sekolahan gemrobyo 100 keringet. Inggih, Bu. Rusdi manduk. Tak sawang Rusdi satleraman. Senajan pakulitane ireng gosong merga kebakar srengenge, mripate golor-golor katon yen bocah pinter. Rusdi, kene tak paringi roti. Ibu mau gawe roti bakar isi keju. Aku ngawe Rusdi. Matur nuwun, Bu, kula poso. Wangsulane Rusdi lirih. Saben dina poso, Rus? Mboten, Bu, namung Senin Kemis. Wangsulane Rusdi mantep. Alhamdulillah, yo apik banget kuwi. Jempolku loro karo tak acungake marang Rusdi. Bocah cilik kelas 4 SD wis sregep poso. Bel pratondo mlebu kelas muni. Bocah-bocah umyek ngerampungke jajan ing kantin tumuju kelase dhewe-dhewe. Ana sing kesusu nglebokake martabak ning lambe karo mlayu. Ana sing isih nyekel cilok saplastik. Ana sing mlaku saka perpustakaan rampung bar nyilih buku. SD Negeri Praja Taman Sari, sawijining SD ing pinggir kutha Ngayogyakarta. Sekolah dasar kang murid-muride heterogen. Saka bocah kutha nganti bocah desa, malah kepara ana murid sing omahe saka pucuk gunung. Aku mulang ing SD Negeri Praja Taman Sari wis meh 10 taun. Dadi guru basa Jawa kelas 4 karo kelas 5. Piwulangan basa Jawa jare bocah-bocah angele ngluwi basa Inggris.
Mosok basane leluhur kok malah luwih abot disinaoni tinimbang basane kumpeni batinku. Kudu ana owawan. Yen dudu awake dhewe sing nguri-uri, sapa meneh? Aku miwiti pasinaon. Amarga jam kapisan mau kapotong jam ngaso, jam kang kapindho bubar ngaso tak bacotake. Mlebu ulangan bab tembang macapat. Dina iki pancen murid kelas 4 wis yoga arep dibiji tembang macapat gambo. Assalamualaikum. Sugeng siang lare-lare. Tembungku miwiti pasinaon. Waalaikumsalam. Sugeng siang Bu Citra. Wangsulane bocah-bocah kompak. Nggih, nglajengaken piwulangan dinten menika. Mangke majeng setunggal-setunggal nembangaken sekar macapat gambuh nggih. Siap Bu Citra. Bocah-bocah kelas 4 nyamektakake caretane dhewe-dhewe. Akaila, monggo majeng. Aku nunjuk bocah kang absene nomor 1. Akaila mantuk lan maju miwiti nembang. Sateruse nganti tekan Rusdi kang absene pungkasan. Rusdi yo jebul apik nembangake gambuh sapodo. Sinambi ngrungokake swaraning muridku kang gandem kuwi, aku nyawang blegere Rusdi. Wela dalah. Rasane kepengin guyu ning yo mesakake banget. Weruh jempol sikile Rusdi kang katon saka njaba sepatu. Sepatune jebol ing sisih ngarep. Kaos kakine ya wis mlorot, warnane malik dadi soklat semu kuning. Rambung nembang kanca kancane do gayeng keplok-keplok. Suarane Rusdi paling apik sakelas. Nganti kancane ana sing keplok karo ngadeg saking kesengseme. Rusdi tak biji 90. Sesasi saka pasinaon tembang macapat, ana wara-wara saka kundo kabudayan yen seminggu meneh ana sayembaran nembang macapat kanggo lare sekolah dasar. Aku ora wigah-wigih, langsung wae nunjuk Rusdi dadi wakil sekolah maju sayembara. Rusdi ora kabotan. Dheweke greget cancut tali wondo melu ngregengake sayembara nembang macapat. Saben dina nalika mulih sekolah gladen karo aku ing kelas nganti meh tekan dina sayembara. Rusdi, iki wis meh seminggu awakmu sinau gladen nembang kanggo melu sayembara sok Rebo kuwi. Tak rasa wis cukup gladeni. Aku ngandani Rusdi. Inggih, Bu. Ing sayembara sesuk sing dibiji kuwi wicara, wirasa, wirama lan wiraga ya. Kabeh kuwi kowe wis meh hangepe. Nanging bab wiraga isih ana sing ganjel ing atiku. Kenging menapa Bu wiraga kula? Bu Citra arep takon. Kowe ning omah duwe sepatu pira, Rus? Kuwi sepatumu wis ngintip-ngintip jempole lho. Pitakonku karo mesem nyemoni. Nggih, namung setunggal menika, Bu. Lah wis bolo ngono, Rus. Menawi Jawa kula wungkus kresek samparan kula, Bu, supados mboten kademen kenging toya Jawa. Waduh, Rus, prihatin tenan awakmu. Wis ngene wae. Sesuk tak paringi sepatu bekas putrane ibu ya. Aja kuwatir, isih apik-apik kok. Sesuk kowe milih sing disenengi. Nggih, Bu. Nyuwun pangapunten dados ngrepoti Bu Citra. Ora, Ros. Putrane ibu ya mesti seneng yen sepatune ana sing nganggo. Matur nuwun, Bu. Dinaning sayembara, Rusdi maju dadi wakil SD Praja Taman Sari. Dina kuwi Rusdi katon resik. Seragame yo rapi. Tak sawang Rusdi nganggo sepatu bekase anakku sing ragil. Sanajan kegeden sithik, ning katon anyar tinimbang sepatu bolonge Rusdi. Ora lali tak peseni nyuwun donga pangestu marang bapak ibune. Pamupu sayembara nomor undian 17. MC nyebutake nomor undine Rusdi.
Dak sawang Rusdi maju kanthi mantep tumuju panggung. Ngaturke salam hormat marang Dewan Pambiji, banjur tanpa mikrofon Rusdi miwiti nembang Dandang Kula. Dewan Pambiji mantuk-mantuk mirengake swaraning Rusdi kang sepet matu. Rampung nembang, kang nonton keplok-keplok kabeh. Kepara Dewan Pambiji uga ngadeg aweh standing applause sinambi mesem marem nyawang penampilane Rusdi. Atiku deg-degan ora karuan. Iki sing melu sayembara murite, kok sing kembrobyos malah gurune. Aku nyuwun berkahing Gusti. Muga-muga muridku kuwi entuk juara. Tibaning wektu wara-wara, Dewan Pambiji ngumumake sapa sing menang. Juara setunggal inggih menika Dewan Pambiji mandeg sedhela. Rusdi Nugroho, nomor undian 17 saking SD Negeri Projo Taman Sari. Alhamdulillah, Rusdi gagi nyalimi tanganku. Matur nuwun Bu Citra, matur nuwun sanget. Aku mrebes mili nyawang Rusdi. Ya Rus, muga-muga berkah ya Le. Tak cekel pundake bocah kuwi. Rusdi munggah ing dhuwur panggung, nampa piala lan bebungah arta 2 yuta. Mripate kekembeng banyu, sujud syukur, bunga kang matikel-tikel. Insan edukasi mekaten kala wau waosan cerita cekak, asesirah, sepatu, klawus. Mugi saged dados panglipur lan renaning penggalih. Program Resban dipunaturaken dening Balai Pengembangan Media Radio Pendidikan dan Kebudayaan, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi. Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara.